Wong sugih ujug-ujug kere, dhisik terhormat dielu-elukan sawangane kaya-kaya ape dadi presiden. Sawangane ape dadi pejabat. Jebule terus jatuh. Ana wong sing mbok nyek sawangane ino ujug-ujug dianggap pangeran. Wis gak jelas. Berhubung takdir ora jelas kowe ra roh, saiki kowe aja anteng delok peparing lan aja putus asa nalikane untuk musik. Nak pangeran molak-malik pira wene ya, nak pangeran molak-malik pira wene. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi do pengeran ingsun ana uta ingsun al-fakir wong sing fakir. Fakir fi winaya ing dalam zaman sugih ingsun. Kula zaman ngrasa sugih fakir. Fakir pamongko hale kaya apa laku ora ana ingsun fakiron ku kere fi fakir ing dalam fakir ingsun. Kula zaman ngrasa sugih fakir, apa meneh zaman fakir, tambah fakir. Ilahi do pengeran ingsun ana uta ingsun al-jahil wong sing bodho fi ilmi ing dalam ngrasa ilmu ingsun. Zaman aku ngerasa ngerti wae bodoh, fakir pamoko hale kaya apa lah aku ora ana ingsun iku jahulan iku bodoh, fi jahili ing dalem bodoh ingsun. Zaman kula ngalim hakikate bodoh, pemene zaman bodoh tambah bodoh. Ilahi do pangeran ingsun innakhtila fatat birika sak temene wolak walike kota gonta gantine ngaturi jenengan. Wa sur'ata khululi maqadirika lan cepete nempate takdir-takdir jenengan. Iku manaa iku nyegah apa tadbir lan suratil hulul ibadah kang boro-boro kawula panjenengan al arifina kang ngerti kabeh bika ing jenengan anis sukuni saking condong ila apa ing maring peparing wal yaksi lan menghalangi manaa ibadah kal arifin anis sukun ila atain wal yaksa wal yaksa lan nyegah sangka putus asa mingka sanging panjenengan fidalain ing dalam musibah. Jenengan ngatur dunya cepete aturane jenengan kok kantos ngoten. Wong sugih ujug-ujug kere, dhisik terhormat dielu-elukan sawangane kaya-kaya ape dadi presiden. Sawangane ape dadi pejabat. Jebule terus jatuh. Ana wong sing mbok nyek sawangane ino ujug-ujug dianggap pangeran. Wis gak jelas. Berhubung takdir ora jelas kowe ra roh, saiki kowe aja anteng delok peparing lan aja putus asa nalikane untuk musik. Nak pangeran molak-malik pira wene ya, nak pangeran molak-malik pira wene. Dhisik Wahsy kaya eleke ngono, mateni Sayyid Hamzah. Pangeran kersakno Wahsy dicik dadi kekasih pangeran. Terus dene iman saged mateni pengarang Quran sing palsu rupane Musailamah napa al-Kadzdzab. Salabah dhisik tukang ning masjid sampai dilakopi merpatine masjid. Wala-wali zaman jadi wong fasik medhite ra karuan kon zakat ra gelem fa qabahum nifa kon fi qulubihim ila yaumi yalqanahu bima khlafu wa ma wa'adu wa bima kanu yadzibun. Akhire sak labah sing tukang itikaf dadi munafik, dadi suul ora ana sing roh. Manis wong nak roh takdir iku terhalang sangka sukun ila atain wal ya'sa min kafi balain. Ilahi do pangeran ingsun. Ilahi do pangeran ingsun minni iku saking awak kula mau te apa wae yaliku kang layak apa ma atau kang patut apa ma biluk mi kelawan kula nu diwodo Gusti sing saking kula sesuatu semuanya layak dihujat, layak dicibir, layak disalahkan. Panjen kula menungso makhluk iku anane salah, tapi wa mingkalan saking panjenengan Gusti ma te apa wae yaliku kang layak apa ma bikaromika kan sifat lomane jenengan. Tapi jenengan zat sing anane ku lomo. Baru kaya Allah lomo salame disepuro. Jadi kena matur pangeran Gusti yen kula nu layak disalahkan, layak dicibir, layak dihinakan. Tapi jenengan anane namung layak gadah sifat lomo. Artine ben jenengan disepuro. Dadi hikam lu nang donga niku curhat. Curhate be pangeran. Terus piyambake ngendikan malih ilahi dumeran ingsun wasofta nyifati panjenengan nafsaka ing zat panjenengan. Jenengan nyifati zat jenengan bilutfi kelawan sifat alus warofati lan welas bi ing ingsun qabla wujudi du'fi sedurunge wujude apes ingsun.
afatam nauni ana to nyegah panjenengan ingsun min huma sanging sifat al-lutfi war-rafah al-lutfi war-rafah badha wujud itu fi sause wujude lemah ingsun riyen jenengan riyen-riyene mun darani zate jenengan sing welas mbek kula padahal kula pasti urung butuh dhuwit urung lemah mosok sakniki wis lemah jenengan barno mboten mungkin sifate jenengan tetap abadi ila yaumil kiamat dadi kamangane nak jenengan Rahman riyen nggih Rahman jenengan ila yaumil kiamat. Mulane ya nak donga apa? Ya napa innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ilahi doberan ingsun. Ing zuharat namun pertelo apa almahasinu pira-pira kaapian. Mini sange ingsun. Iku yo fadika moko krana fadhole jenengan. Wala kalan berhak gede panjenengan alminnatu te ngundat-ngundat alia ing atase ingsun. Nak kula saged apik mergo fadhole jenengan. Niku mohon jenengan berhak ngudat-ngudat kula. Padahal ngudat-ngudat niku nggih ben wong ora sok ujug. Saleh diparingi alim ya kersane pangeran, diparingi dhuwit ya kersane pangeran. Pangeran cek berhak ngudat-ngudat kuwe, wajibno zakat, wajibno mulang, macam wae pangeran. Wa in dhaharat namun pertelo ku almasai pira-pira kaelekan iku fabi aslika monggo sebab sifat adile jenengan fabi aslika. La wala kalan berhak ketika jenengan al-hujjatu te nyalahno ale yang atas ingsun. Jadi kue nak salah, itu mergo sifat adile pengiran. Tapi Allah duwe hak nyalahno kue. Kira usah takok, soalnya Allah tetep hak nyalahno kue. Wong kok kelakuane salah. Jadi Allah nak maringi nikmat, ijek berhak udat-udat. Nak maringi kue sifat elek, ya berhak nyalahno. Mergo Allah iku la yasalu amma yafalu wa hum yasalu. Ilahi pengiran ingsun kefahali kaya apa takilu pasrah panjenengan ni maring ingsun. Ila nafsi maring awak ingsun. Jenengan kok ngengken kula kan ngurusi awak kula piyambak nggih mboten saged. Wong kula gobloke ra karuan. Ora saged jenengan sing ngurusi kula, kok kula pasrah awak kula piyambak. Mulane kowe ngadepin rokok kok ape mbok urusi dhewe ra iso. Ron rokok tok kowe sok. Bareng sok kesempur malaikat karek dudul sithik. Wale kira usah ngadepin rokok mbek awakmu dhewe ora kuat. Adepi mbek rahmate Allah. Wajib iki ora sok kesem. Berkare dudul titik pung ora ayo. Pangitane wis ning jero. Wah ya loro. Ilahi kaifataki nunu ilana siwa kota tawakal ta teman-teman pun jamin panjenengan di maring ingsun. Wa kefahale kaya apa? Adomo semoga udo misami adomu ino ingsun utawa salah ingsun utawa terpuruk ingsun. Wa antau te panjenengan anasiru sing nulung limaring ingsun. Amkefa moko hal kaya apa akhi butuno ingsun. Wa anta te panjenengan al-hafiz sing banget welase bidan ingsun. Ha ana duh kula niki Gusti. Dadi wong nek parek mek pangeran kaya kancane. Ha ana niki lho Gusti kula. Ha ana karo tuwa Gusti niki lho kula. Pangeran yo apian ora temune wis roh yo ora itu. Pangeran kok wajakno atimu, pangeran ora ngene iku. Wong ora tau usul wis angel. Kalau sajane gadah niat tak hatamno dina Senin, mergo dina Senin iku tak anggap dina apik. Tapi kalau nu dipeni jare dina Selasa iku protes, ngajine dina kok hatamno apa. Ya wis akhire tak hatam Selasa. Kalau gadah hadis Nabi kadang-kadang nggih muji dina Selasa, mergo gunung digawe dina napa Selasa. Dadi hal-hal sing berat itu digawe dina Selasa. Termasuk gunung. Gunung digawe dina napa? Dina Selasa. Kulon kiai roh, hak pengiran gaya apa, Senin gaya apa, Selasa gaya apa. Ha anak, Gusti niki lho kula. Ha anak niki lho kula. Atawas tali. Wasila ingsun ilaika maring panjenengan. Bifakri lan buta ingsun ilaika maring panjenengan. Niki lho Gusti. Kula sowan jenengan, sangu kula mok sitok. Nggih niku kula buta jenengan. Ora oleh wong kok sanggung amal berarti sombong. Nggih sanggung amal berarti ujug. Gusti kula sowan jenengan. Lha kok apa? Nggih kowe butuh jenengan artine. Sowan jenengan. Kowe apa? Nggih kowe jenengan. Niku dadi menawa takoki pangeran. Kowe apa kowe sowan aku? Nggih kowe jenengan. Kowe apa aku rahmate jenengan. Lha kowe apa? Kowe fuqara jenengan. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wong mesti butuh ning pangeran. Dadi kesowan sawan pangeran seperti disowan gowo fakire jenengan. Terus wae fahale kaya apa tawasul ingsun ile kamaring panjenengan bima kelan perkara wa kang tema muhalun iku muhal. Ayat sila ento tumeka apa perkara ile kamaring panjenengan. Bagi barang-barang muni ngono dirubah meneh. Gusti, mosok tawasul mbek jenengan mbek barang sing muhal dumugi teng jenengan.
Maknane niku sifat fakir niku kan sifat sing anane teng kula mboten teng jenengan. Akhire walhasil mau sing ate cerita ngeten nggih. Sing aran Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari murid Abdul Abbas Al-Mursi. Nggih, murid sinten? Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi murid Abdul Hasan Asy-Syadzili. Mulane nek sampean nglakoni hikam iku otomatis tarekah napa? Syadziliyah. La Abdul Hasan Asy-Syadzili murid Abdus Salam bin Masis. Murid sinten? Abdus Salam bin Masis. Ini sing terkenal ana selawat napa? Masisiyah. Paham ya, jadi kudu terus nanti do Kanjeng Nabi. Lah Abu Hasan Asy-Syadzili itu nanti jadi ditakoki gurune zaman tesih dereng alim, tesih ngaji. Ya Abul Hasan, besok nak ketemu pangeran sowan nggawa apa? Kula mbeta sifat fakir kula teng Allah. Terus gurune duka Abdus Salam bin Masis duka. Wa la in laqi tahubi latul kian naru lalaki tahu bisonamil aksam. Kowe nak sowan pangeran ijek ngrasa fakir, di sifat fakir berarti kowe sowan nggawa berhala sing gedhe. Lah terus sowan beto sinten? Nak takoki pangeran kowe sowan nggawa apa? Nggawa rahmate jenengan, nggawa sifate jenengan ngene ku Al Karim, Afuwung Karim. Mergo nak kowe nggawa sifatem seakan-akan piye wae kowe nggawa modal. Padahal kowe hakikate ra duwe apa-apa, la haula wala quwata illa billah. Mulane sowan pangeran yo billah wa ilallah wa fil. Mulane kowe ora sowan sing pede. Piye kok kowe Mus? Betul dengan nek sing ngomong kowe ora kaset. Entelok papoe. Tapi iki ilmu istiwaca wae. Wa am kaifa ta khali kaya apa asku wadul ingsun ile kamaring panjenengan. Kula wadul khali ing keadaan ingsun. Kula kok wadul panjenengan iki kliru, kok wadul. Tawa ya te khali kula takfa ora samar panjen. Apa khali ale ka ing atase panjenengan. Gusti, kula kok saged keucap wadul panjenengan sepundi? Kok wadul barang. Wong semua keadaan kula ora samar teng jenengan. Ora usah wadul, wong ora samar. Tapi agak wadul engko udunen kowe ora wis kuwi iso nak ben matur nggih. Matur. Iki makome hikam. Am kaifa ana ta hale kaya apa tarjimu jelasna ingsun makamaring panjenengan bimakoli kan pengucapan ingsun. Tawa te makoli mingka sanging panjenengan. Ya baru sak ingkang muncul apa makoli ile kamaring panjenengan. Kula matur panjenengan ambek mulut kula, ambek lisan kula. Wong lisan kula iso ngomong mergo kersane jenengan. Lho jenengan sing ngersakno kula omong kok malah nerangno jenengan niku apa-apaanan. Lah ya kowe iso ngomong kersane sapa? Allah. Kowe iso ndonga kersane Allah. Terus Allah mbok terangno. Wong sing gawe iso omong kowe Allah kok malah Allah mbok terangno. Kira usah terangno. Amke fa ana ta kale kaya apa tu khoyibu nunakno panjenengan merugikan panjenengan amali ing pira-pira angen ingsun. Kok jenengan ngrugekno angen-angen kula seputi. Toh wa ya khali te amali qad wufidat qad wafatan. Teman-teman terdelegasikan kekirim apa amali ile kamaring panjenengan. Kula niku yakin jenengan ra bakal nyanyo kula. Amke fa ana ta kale kaya apa latusino ora bagusna panjenengan ahwali ing pira-pira tingkah ingsun. Tawa bikalan sebab panjenengan komat jumeneng apa ahwali wa ile kalan paring panjenengan. Jenengan kok gak ngapiki kula sepundi, wong anane kula ya sebab jenengan. Mulane anane kula ya wis apik, ngene-ngene ya kersane jenengan. Mumpun anggap apik mawon. Ya ono wah ilahi dopiran ingsun. Ma altofakafi. Ma cek banget e altofa welase panjenengan. Melasnone perkara kaing panjenengan bilan ingsun. Duh, cek welase jenengan mbek kula. Ma'azimi jali sertane banget e bodho ingsun. Jenengan cek welase mbek kula, padahal kula bodhone pol. Tapi jenengan tetep lengke. Nabi iso guyu ning donya pantes wong dijamin swarga. Sahabat iso guyu yo pantes wong dijamin swarga. Lah kok ora ono sing jamin kok iso guyu. Wah iku saking welase Allah, wong ora jelas nasibe kok. Pol, mon jenengan cek api jenengan wong kula yo ngene. Dadi mulane wong guyu bukti saking yakin welase Allah. Sementing aja keterusan bukti atase napa? Ati. Sing nangis ya padha bukti ati alus, aja kenemenan bukti frustasi. Wis wae napa? Waqtari bena zalika napa? Sabila. So wis penting aja ila anfaqu ya lam yusrifu walam yakturu wa kana baina zalika qawama to isle waqtari baina zalika sabila ya ngalor aja ngidul pas ning tengah wa malan duh demi duh
Nah kiai kula mana duh mergo takjub wa maduh uta apa iku arham banget dadane welas apa maka ing panjenengan piklan ingsun. Duh cek welase jenengan teng kula. Ma'ako bihijali semertane eleke perilaku ingsun. Ma'ako bihijali sertane eleke perilaku ingsun. Ilahi dumiran ingsun ma utai apa iku akroba iku marek napa maka ing panjenengan minesa ingsun. Duh pangeran cek parke jenengan be kula. Wa mau te apa iku ada ngadon apa maning ingsun angkat ing panjenengan. Jenengan umpun marek di kula cek bodhone malah ngadoi jenengan. Ilahi dumiran ingsun mau te apa iku arfa iku dadekno welas panjenengan ka ing panjenengan. Duh cek welase jenengan bi lan ingsun. Mau te apa ma arfa aka duh banget welas panjenengan bi ingsun. Fama mongko te apa iku Allah di perkara yang jubu kang iso menghalangi apa maning ingsun angkat ing panjenengan. Ilahi do pengenan ingsun kot alim tu teman-teman ngerti ingsun bismillahil asar kelan bedane pira-pira asar. Asar bewau bekas kemakhlukan watanak kulatil atwar lan pindhahi pira-pira putaran-putaran kejadian dunia. Kula nu ngertos nak kabeh niku ana muradat. Satemene kersane panjenengan mini sang ingsun niku antata arrofa yen to kenal panjenengan ilaya maring ingsun. Fikul ise ing dalem saben-saben perkara. Jenengan nedir kula nganti seneng, ya nedir kula susah. Variasi kabeh jenengan kepengin kula kenal. Fikul ise ing dalem saben-saben perkara. Hatta la ajhalat sehingga ora bodho ingsun kaing panjenengan fise ing dalem perkara apa wae. Dadi pangeran gawe kowe entuk nikmat ben syukur, gawe kowe ora kasil karepem ben kowe sadar nak do mulane wong digawe sing penak. Kowe nak kasil kajatem, bukti Allah sayang dikasilo hajatem. Nak ora kasil nunjukno nak kowe lemah. Mletemu ngono dhek karep gak kasil. Kowe kasil mestine dadi apik iku syukur, ora kasil dadekno tawaduk sadar lemahmu. Mestine kowe iku kenal Allah fi kulli syai'in keadaan apa saja. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada